Cok. Lah iya. Sekian ora ora to, Bos. Cepet golek ini karo sing duwe. Lah yo. Kan ora ora to. Mutik. Wah, Masa yo cah cilik nggone duit akeh gak mungkin, paling yo 1000 2000. Ayo mau kuwi lho, nyegat wong ngepuki wong ngono njaluk duit ngono penak. Yo malah rantuk duit malah neng sel dhewe. Oh iya iya. Si digepuk. Iya. Ki mau rokokmu, Glis? Iya kuwi, yo enak kuwi rokoke. Lah kok duwe rokoke bar adol pitik makmu ya? Iya kita lagi ngendok stok. Bahaya. Adol payu tuku rokok saloke, sale nggo blonjo barang. Enjuk ya. Ya njaluk to. Kowe iki opo iki yo? Anu rokoke separo-separo diparo dadi menirit. Lah lah medhit mentek Glis. Nanti ngebul ini kok mlaku niki lho. Bocah Pak motor banter-banter. Iki kok rasane koyo pitik no berarti. Koreke entek cepet toh. Oh. Iki aku ndek bedhekan, Glis. Dean opo? Kowe iki urung dibedhek wis. Rokok ki mau takon separo koyo wis tos itu Sik tak sumet sik bar iki aku bedheki. Modit ento yo. Adol pitik lho ki mau pitik sing lagi ngendok sitok tak jimuk neh. Dadi sak nek ndoke mbok dol lho. Enak tapi akhirnya ya engko ndoke engko dadi ora karo takon ngremicuk benten itu engko. Iki ngene, aku ndek bedhekan apik iki. Opo? Ndok karo pitik kuwi dhisik endi? Aku ero iki. Piye? Dhisik ndok. Ora iso. Ya dhisik pitike no. Mondok pitik. Yo lah kena ndok lah kena pitik. Kan pitik kan ngendok sik to. Lah pitik kan sama ndok. Pitik. Sik to iki aku sing bedheki kok malah kowe udur wong loro ki. Durmu Sik lho. to, aku ya bingung iki. Pitik saka ndok lho lah. Lah saiki kan pitik kuwi eneke saka netes saka ndok to. Iya. Lah ndok kan sing saka pi. Ayo, piye Cak? Nah, iki ngene, tak critani berhubung kowe padha urodong gitu. Kisahe Nabi Muhammad Rasulullah. Yo. Nah, kuwi iki dhisik pitik, ditakdirno dhisik pitik. Terus kan netes saka ndok. Nah, kuwi mu ya padha karo aku dhisik pitike to, Bos. Lah iya tak jelas iki mau sing ngomong dhisik ndok kuwi lho, Klis. Dhisik Lah yo pitik. pitik kan saka ndok. Ndok netes dadi pitik. Iki diomongi. Kuwi iki wis mergo enek ndok kuwi mau mergo enek pitik. Lah kuwi mau ki koyo ngene lho, diciptakno karo Nabi Muhammad mau terus diutus ke Gusti Allah ya to. Iki mau iki tak keplak sandal diomongi kok. Urusan ndi to kok iso ciptakne. Tebu ireng. Sing ciptakne masuk Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kuwi mau lho. Alah wis kuwi kedelon iki. Oh, ora dong ya dit kok ngono. Salah malah digebyok karo timbangan kowe engko Karo malaikat bedhe sing iya lho. Nah, iki enek wong nongkrong kuwi. Jajal takoni, kok menawa enek. Biasane enek wong iki. Nggih, takoni gak, Bos? Ya, takoni ya. Oke. Apa golek gawean Iki ngene wis iki? ora enek duit ini iki yo. Golek-golek kerjaan opo lho, Cung? Enek mobil apik arepe mandek rene kaya iki. Iya no. Juragan apa Ketoke. gom-gom kayak kerjaan lho, Cung. Arepe Iya, gawe lek gitu. ben iso untuk tuku-tuku rokok aku ben Iya daripada adol pitik lagi ngendok tak jikuk mau. Tapi koyo wong bingung mandek ora iki. Iya. Baik kita iki enek proyek kita ya. Ya toh. Aku polisi. Oh, masa polisi nangkep apa dhewe? Lah kowe ki nyolong pitike makmu. Oh, Ora aku dhewe. lah makmu ora trimo. Lapor. Ora Apa kowe? ndoke gelas sitok tok. Iki hasil pitik iki balikno. Enak kok. Iya. Ya. Awakmu ning kene ae, Bos ya. Ya. Sing takok ya. Mas, apa takok, Mas? Nggih, ajenge tanglet napa ya, Mas? Nangklet mriki lho. Ngobrol-ngobrol mriki lho, ben cerak ngoten lho kok. Oke, mriki lho. Nggih, Mas. Ning kene iki apa akeh rang, Mas? Apa digawe usaha ning Jakarta ya, mancing kuwi. Lah nak sampean golek erang yo gak salah Mas, kene iki panggonane erang. Cuma yo wong-wong tertentu ae sing ngerti lokasine erang kuwi mau ning ndi oke ngono. Lah arepe dienggo apa lho Mas kuwi? Ya gak roh Mas iku, Mas. Iku bosku. Proyeknya akeh. Pokoknya sak bijine kuwi dituku 200, Mas. Nganu Mas, apa golek wong kon golekno erang ngono to. Lah sak bijine iki sampean tukoni 200 ngono to. Ya sik tak takok cacah iki. Iki apa to, Cuk? Erang kuwi sing cilik-cilik ning jerone lemah kuwi lho. Ora rang sing rangtang kuwi to, sing nggo panganan kuwi. Kok panggah goblok to Kan iki. karo to klitek kok. Awutene lho, Mas. Iki 200
200 juta apa 200 rupiah to kuwi. Lah yo empong ngomongnya 200. Yo penting 200 sih empong. Dikerjani ora? Nek dikerjani tak omongno. Yo oke ae lho do pembukaan duit ini Wis ki. ra nek gawean wis ngene iki ya saya Gelem ae ngomong orang ae lho. Oke. Sing ning lemah-lemah dudut-dudut ngono kuwi to. Iya. Lah yo penak. Nganu Mas, cacah ki gelem ngerjani cuma yo sepurane yo DPC lah. Yo ben tanda jadi kerja ki mau yo to. anjir nek ketukuan sik to es. Heeh. Glek rang. Ya wis, dadi Mas. Oke Mas, lek sampean nyanggupi ya toh. Tak celukne bosku sik. Jadi piye penak pitunge ngono lho. Ya wis Mas, sampean celuk bose sampean ben pitung karo bubuhane iki mergo bubuhane njaluk DP. Oke, siap. Enak, Bos. Piye Mas? Golongane sampean jare anak buahku sanggup nyanggupi golek rang. Yo bos, buan cacah ki yo nyanggupi daripada nganggur. Cuma yo cacah ki yo njaluk DP lah ben tanda jadi ngono lho. Kok kadung mergawe ndelah iki opo to? Kok ben dadine iki gak wis kadung mergawe ndelah pitunge luput. Yo wis di DP-ni sik ben cacah ki engko langsung budal golek rang ngono ae. Ya wis, dadi Mas. Oh, jumokne tas sak HP-ne ning kono gawe DP-ni Mas-mas iki lho. Siap, Bos. Cek tak santai sik rokokan lah. Bos. Kasih, Bos. Cek tak nyemet rokok sik. Siap, siap. Koyoke yo bos tenanan. Rokok yo mending rokok larang. Wong sugih. HP ini yo Kipon. iPhone. Goblok men. iPhone. Oh, lah yo iPhone. kuwi lho maksudku ki. Tas gede mesti ndok DP akeh ya dhewe iki. Iya, satu pesantren anyar Mas. Kowe iki urung-urung wis tuku sandal kok. Kok ngene lho, Bos. Ya wis, terus ayo dadeni. Oh ya iki sik Mas ya tak jumukne DP-ne sik. Oh ya iki Mas ya DP-ne ya. Ojo Wah. lali golek sing mung-muni sing akeh ya. Oh siap bos, pokoknya aku wis gak ngarah ngecewakno sampean yo tak golekno orang sing mantep sak oke-oke engko wis. Ya Oke, bos. Siap, siap. Dah, aku di Bos. Ya, ngono wae DP-ne engko tak. Ya wis bos tak langsung budal ning lokasi yo. Oke. Piro wis? Lah ku ning kono. Malah Piro ngono. beng kowe ning kono nyapa to ora ra aku ngentit. Cok wis males aku. Kuwi kerjane wong loro, males aku. Lho, jujur wis mayane wong telu yo to Lah, yo. iya. Lu dideloki DP-ne lho ora oleh. Yo piro to jane lek? DP-ne yo Pak enggak iki aku lho gak duwe duit nel liyane duit kok nggone bos iki mau. Gak penak didelok ning kene nek urung mati mergawe. Ora ra nak tantit. Ngono. Iya, percaya karo aku. Ukurane duit ini ki. Yo. Wis ayo. Ayo. Aku iki. Ya wis, ngene wae ya. Mending awakmu njumuki bojoku sik ning bandara. Timbangane wong ngenteni, engko masalah rang karo mas-mas iki mau tak urusane dhewe. Nggih, siap, Bos. Siap. Ya. Aku tak meluncur ning bandara lek ngono. Oke ya. Panas please kelambimu nyilet. Ojo. Gendang bar, gendang bayaran. Rasakan cangkem kerja ki kuwi lho. Ono lho lek.
Nang ndi iki? Kuwi lho padangan lho, Keh. Kuwi lho. Tolong terus iki. Motor nih motor ada gawe kok. Entuk iki. Golek rang yo. Weh, takkan ku dhuwit iki mau ngitoke. Makane to. Lah iya. Duit didono kancane iki wis ngelak iki atuh mlaku iki, Peh, Bos. peh. Kabeh seneni bojoku. Aduh. Indok, Cuk. Oh, ndok bukan kowe. Ayo. Kayak pitik kok ndoke. Iya. Tuh, Iki klis jenengmu. Goleki ku lho, anggere nek bolongan kuwi yo enek range. sing ngerti lokasine iki napa to? Saya golek sik. Bolong-bolongan ngono kuwi lho. Rip, gede iki apa iki? Oh, uduk. Opo iki? Ku malah gede ketoke wile. Iki lho. Wah, iya iki lho siji. Loh. Heeh, akeh iki kok ketoke. Oh, bunder sik iki bunder sik. Ngeri, iki golekno anu. Kok ditengeri ya dicepi kayu ngene penak tep lek ngene lho. Nah. Ora Ora ra iki lho, lho iki lho. Heeh. Bener klis. Iya. kok iso iki lho. Piye? Wis golek rang padha jungkele kok Aku nyabut gawe to rek. Lah nggone ning ngisor iki, Lek. Bolongane range iki ning dhuwur ya ora enek bolongan. Oh, aku iki. Duh, tengarane mulai dek to, Lek. Wah, Waduh, aduh. Kilo enak iki lho. Kilo. Pene to. Iki lho. Aduh. males aku ning. Bales to. Aduh, aduh. Ayo golek tenanan. Ayo dadi blek. Males aku iki kupak kabeh iki. Lah iya. Peh, ki murange ya wis meh ilang tengerane. Sogroke apa? Golek suket-suket ono kale langsung didilat-dilat karo idul. Ngono kuwi lho, dadine gelem range. Duh, wong-wong mau golek rangi oleh tenan apa ora, yen aku ngenteni pawanasane kene. Ngenteni karo rokokan sih lah. Sik tak golek suket aku sik, Dik. Urkut kabeh. Malah reket golek rang kok ya ora apa-apa lho, sukete lho nggo nganu ngetok-ngetok anu iki. Enek range apa ora ya? Jajal sik. Lah enek wonge orane gak ro iki. Di jajal di ketok-ketok kan enek wonge ora. Duh, ngomong kan golek sebelah iki tanggone. Ya wong enek to. Enek. Kon golek sebelah tanggone enek sebelah gak turu lho. Aku turu sik ngono iki range ngomong. Berarti wonge turu awan. Iya. Kok ora iso turu awan kok iya rang ya? Mosok to, Lek. Jajal rungone to. Nuwun. Oh iya. Ngomong. Anu, rada Suloyo are awake. Lah iya, kok dhewe baru urut lho dhewe nang ngarani wonge. Ngene. Lek liyane. Kok nek neh ya? Enek. Kae ngene iki, Lek. Lah iki dadak baru urut barang range iki. Jajal sik gelem ora iki jenenge wong sebelah kono mau. Kon tanggane sebelah, iya to? Dan yo pas saya sebelah iki. Lah iya iki, tanggane mu sebelah kono kok. Nah, jajal. Jajal sik diteketok sik. Lho. Yuk ngomong iki, aku jek repot Mas rene, cek masak rene. Nah, sok to, Lek. Domongi kok iso rang iso masak bareng masakne sapa to? Delok to. Lho, domongi yo. Anu masakne tukang. Tukang. Oh, tukang Gawe gawe. anu gawe jeding jadi tukange. Ya iya nggih jeding rang jero rang ngono to yo. Masa duwe PC barang to? Tapi ora omong anu kon ngene tanggane berarti ya isi ae. Iya, wis ndak iki wonge tangi lek kono murut barang range. Duh, dijoga gak di ilik ngene-ngene to. Lho. Waduh to bos iki malah ndelesep wonge. Lah piye to? Wah diklene didilat-dilat ini lho. Itu lah kayak di gini dijabut mak cetul ngono lho. Lah Maksudku. tak kira dijogdo kering ini to, Oh, Lek. golek cacing wile, Lek. Beh nah, tak cah golek rang ben mergawe. Penting mau tahu wareg. Bobi. Ayo cuk moro nang gitu jane. Lah yo kancane kon golek rang kon mergawe dhewe. Lah kapo bocah iki menang jablok ning kono kok. Oh yo dan cuk. Duite digodheke DP-ne malah jablok ngono kuwi. Ayo den. Ayo.
ben tali. Oh ya asu. Kanca ngejak megawe kok ngakali ae. Kita nono kowe. Ini golek ya entek. Permisi ya kok orange bolak-balik jengkang jengking. Lah kok kono malah enak-enakan mangan pelem. Kirane aku ra pingin piye, kene luwe-luwe. Gak duwe popo iki san. Tenono. Larang itu malah gede wae di. Ayo kae ngakali dhewe kae. Delok ono to. Ayo tak aku ide iki. Iki tali gopo kuwi? Tali wong cari tali ae. Lha iya kok kabeh dhewe ae. Enak-enakan. Ben tau rasa sih ya. Wes kok ono kok kene. Iya, ayo. Oh, ora kowe. Ya pergi. Ada. Leme itu. Ki piye to kancane ngerti? Jaluk ora belum. Ya aku njaluk aku. Ngapa to ki? Lah kowe enak-enakan mangan, kancane kono golek rang kesel. Lah iya wes salah range angel. Ceblokan nih mau nggur siton dintung telu. Enak to, Lek? Heeh. Enak iki. Lah iki kasus sampean engko tagaran ora ki engko aku. Tagaran yo diamplas neh oleh. Ngamplas. Penadep ngono ya. Lah iya. Wes gosok belum gua ayo golek rang. Aku pengen Lek. Alah wis wareg terus ngono. Iki to. Sampeyan golek rang kono lho. Sormu lho nek. Bosok no wi. Bosok to wi? Gosok iki. Lah iya. Sampeyan gentanan golek rang kono lho. Wis ke DP-ne digowo, aku golek rang. Ayo. Gek mulai sore iki. Sak sore. Ya yo kowe Lho Lek wareg. bolongane semau. Iya. Dari sobrok lho. Panggah badok kae. Oh, Emane jancuk, Lek enak lho. Ada, iki lho enggak ada iki. Ya iya. Apa? Kene. Dulu ditamplek lho. Ya, cepet. Jangkrik. Jalan tanganku sik kene lho. Iya sik to. Iya, ora malah bongko iki kok. Raimu pasti lerek. Ora. Lek ada Lek. Sini lemas sik. Ben kita oke. Iki lho jogel lho. Cuma kemarin. Sik to cuk ambune range kok koyo ngene. Malah rang apik. Wes aja pek-pek Lek. Oh iya. Kayak kene. Iki kan iki loro to. Yo, Iki 400.000 iki kok. Iya. Delok DP-ne mu piro? Kan dilebokne kene sik to. Yo, wis iki. Udah sakne. Wah. Iki nyata 400. Gak usah oke 400.000 wis oleh rokok iki. Iya, karek ndelok DP-ne mu piro? Sewu iki. Lah DP apa? Sik to, kok kekeliru jiko. Ora nek duwe nek aku. Sewu. Mosok to kok iki tok cuk. Tapi DP apa sebuah masjid ta Lek? Ayo. Seblay. Ngomong ki aneh kok aku ki karo kanca padha nganggure nggo apa oleh HP ngentit iki. Yo sewu lho. Ademu krungune konomu 200 iku tok ngono ya. Ade gak mikir Dilalah 200 repes. Lah yo. Iya ya, mu gak ngomong pisan Wis mau gak ya. anu gak apa-apa diakali iki kabeh iki range 3000 biji. 3.000. Ngomongnya ngono to. Oh. Nah, padahal durung entuk loro to. Iya, aku ngomong nek ditakoki kok mana kok enggak ada di ngisor, Pak, ngono. Yo, ngisor ngono ae. Wes yo. Wis dadi. Ayo. Wes. Wah, pawana sing ngenteni sawi men ta wong endi jane ora teko-teko. Duh, apa kae yo? Oh, kae lho, Gal. Nah, iki wis nyekel DP-ne kok kene wonge kono. Yo ayo padha nesu. Ya iya, ayo tambahne nang iso. Ayo. Bos, Ya, lho, range iki ning jero akeh iki, pokoke totale iki mau piro duite? 500.000. 500.000, Bos. Akeh kuwi. mosok sik Yo. tak delok. Ki tre sing ketok tre loro, cuma ning jero akeh kuwi. Padha ndelik panasen. Oh, alah, iya. Nakno iki duite sisane tak transfer ae ya. Yo, gak apa-apa ki. Gak apa, Kak. Transfer gak apa-apa ya, Boy? Oke. Yo. Iki, Bos. Transfer ngono kuwi kok duite apa yo? Iki kena nggo tuku jajan to. Yo kene kok ditarik, we panggah katrok men tayang-tayangane. Oh, iki nomere Yo, ki Kira, langsung Mas. tembak ae gak apa-apa, Bos. Kenek, Bos, langsung ditembak ae. ki urus saya. Heeh.
Piye, wis mlebu ora, Mas? Oh, wis mlebu, Bro. 500.000. Yo, Ongko tok wilik-wilik. yo ki kok dirupiahno kenek didol nggone Pak Mardi ngono lho. Piye? Yo, yo wis Bos, suwun. Oh, Anu, semoga berkah dhewe lehe usaha kuwi ya, Bos. Ya wis tak Siap. nyuwun pamit. Matur suwun nggih. Yo. Boleh bos. Iya, matur suwun Bos yo golek Nggih, langganan nggih. Bos. Sip. Ayo, anu hubungi kita ya bos. Oh. Nomorku wis ning kono mau wis langsung sampean fotomu saya enek nomorku. Oh, iya iya. Wis. Siap, siap. Assalamualaikum, Bos. Ya hati-hati ya. Duh, endi jare wae mosik tak deloke, Bang. Duh. Oh, duanco. Ngomongi 2.000. Lah kok opo iki lho mek loro ya asu wis karo transfer 500. Duh, alah kapusan ngene iki. Woi, badokan ngene mbok kon tuku 500.000. Beh, dancuk.